Menika seniman dalang ingkang anggenipun ngrungkepi dumateng wujudipun apa yang terkandung di dalam wayang, apa to isine wayang kuwi pancen wis ditindakake dening Bapak Haji Panut Darmoko satemah bisa mencetak lho iki lho Mas Gareng. Sing jenenge penonton ki dadine piye gumantung dalange anggene mencetak kepiye kulinane disuguhi bangsa sing kepiye. Banjur sak suruti Mbah Panut Nganjuk ana Mbah Prapto HS sing lenggah wonten ing sawahan menika ugi dalang klasik lan ugi asring nindakaken ruwatan massal. Oh iya bener Truk. Nggih, awake dhewe nate sowan ana daleme ploso wonten dalemipun Mbah Panut ugi sampun nyekar ugi sowan wonten dalemipun Pak Prapto. Oh iya ngono kuwi. Tegese dadi seniman nom-noman aja nganti ngibarate lali sumber ndak ketiwasan ya, Truk. Nggih, wontenipun dalang nom mergo wonten dalang sepuh, wontenipun kreasi mergo ana sing klasik, anane modern mergo ana sing kuno. Lah niku. Oh iya Pak, bener keparan nyata. Nggih, mila sinten kemawon dalangipun waton kok mlebet wonten Aladan Nganjuk menika wontenipun marem, wontenipun tentrem mergo pancen penonton wayang ini sampun terbentuk, sampun dadi nyibarati arep digiring menyang endi wae ing bab sanggit lakon ya siap, ing bab gojekan ya siap, sanggit apa jenis sastra bantah dan lain sebagainya piyai kene iki wis kulino. Apa neh kumandangi radio Jodipati sing pendak biar mesti kepareng gelar wujude pagelaran wayang kulit nadyanto mung siaran ulang lan uga wujude gending sesindenan sing nyatane bisa nyendu gawe tentreme wonten ing rasa niku wau. Ah iya. Sowan ana laladan kepanjen ya Truk iki mapan ana ning lapangan sangat luar biasa. Mongko wingi-wingi wis ana udan aku kuwatir aku sumelang. Engko gek tiwas didokok ning lapangan aja malah udan ndak mblekok ndak blethok malah cilaka. Ning mergo pandungane para warga masyarakat ing laladan panjen kene donga sing bener-bener ikhlas lahir batin sinengkuyung dening para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama satemah diijabahi dening Gusti Allah bengi iki alhamdulillah ora udan. Ha iya kaya ngono kuwi. Percaya wae waton gegayuhan ingkang luhur lan apik dibarengi karo tulusing rasa mesti racake diijabahi dening Gusti merga pangeran kuwi sipate maha pengasih maha penyayang kuwi mau. Bener. Sore mau bulurang ngersakake ya kowe wujude Kutut Manggung. Iya, Kutut Manggung. Heeh. Mung yayene iki trep lek diaturake nggen limbukan mau ndak wektune kurang pas merga akeh-akeh tembange limbukan lak sing gradakan. Lek saiki iki para penggemar-penggemar klasik ya slendruk menyura. Ya, sing nembang sapa? Lho, yen Umi kondange Ratu Podang Kuning, biyen ki ya ana ratune Kutut Manggung. Sing tukang nganggungne kutut. Kutute sapa? Kututku. Nganti dadi papat iki mergo dianggungke kututku. Nah iya. Siapa? Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni wo tenan. Lek Nganjuk di era tahun-tahun yang dulu anggere wis apa ki Jodipati ngumandang sing ngasta Pak Purbo Asmara apa Pak Anom Surata ngono walah tenan. Jaya-jayane Bu Kesi kuwi. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istriku Sukesi Rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Petruk sayang. Waduh, aja ngono ta kuwi isin karo piyai-piyai sepuh ngono ki ngatasi awake dhewe semene sing ngangge sayang-sayangane apa sampean ra isin Bu Kesi? Loh, jangan begitu. Terus? Tapi kan saya udah bilang, yang usia itu hanya hitungan umur. Tapi kasih sayang dan cinta itu harus tetap membara sepanjang masa. Cocok nang mboten Bapak Ibu? Cocok. Sebab ngene Bapak, tak ceritani Pak Yoyo, Pak Cahyapun tadi. Pripun? Pasangan itu biasanya nggih, pasangan orang suami istri niku biasanya pertahanan cintanya itu maksimal bertahan 5 tahun. Baru kuwi hubungan suami istri terasa hambar. Namun kita tidak seperti itu. Awake dhewe ora kaya ngono kuwi. Yen iso awake dhewe iki iso dicontoh karo generasi, karo kanca-kanca liyane, orang-orang lain supaya sepanjang masa sampai tua kita akan tetap mesra bergandengan tangan. Wah, ya toh? Heeh. Lah kok nyatane? Nyatane sampean ya karo aku ya mesra, aku kurang piye.
Wingi prai rong bengi sampean tak jak ning mall. Nyatane tak gandeng tanganmu, ya ta? Heeh. Mesra romantis. Ora, lek tak gandeng bukesi njupuki apa-apa ning mall. Yo ala kebangetan yo aja kaya ngono kuwi to wong sampane dalang kondang laris lho. Mosok apa mau aku njupuk klambi sitok ngono mosok ya enggak diolahi to, Pak? Pak. Loh, paribasan guyonane ngono kuwi. Ning aku cocok, aku setuju karo ngendika jenengan. Nggih. Usia boleh tua namun semangat jiwa harus tetap muda. Kaya aku lho, aku iki tuwa iki lak weteng munggah, gitu. Weteng medun tetep dadi cah nom-nom ngono kuwi aku iki karepku. Layak denge aku kelingan sampean. Apa? Eling to? Enggak Jam eling. 12 bengi. Oh, jam 12 bengi wingi lho. Oh, niku arep tahajud ngejak sampean kae. Ora jam 12 bengi to. Sampean gayamu wirawiri ning ngarep kamarku. Aku asine ya wis turu kesel, Pak. Aku ya diceluki ya meneng ae, Bu. Aku ya gayaku ya etok-etok mau meneng. Nyapa lho, Pak. Wayahe lho, sampean ngono to? Heeh. Heeh, aku pancen ngono kuwi lek jam 12 iki bingung aku lek ora ana gawean iki. Iki kudu gawe kegiatan apa no bingung aku ngono kuwi. Lah iya, nek yo nyuwun pangapura pirang-pirang bengi Bu Kesi pancen rada kelindran. Mergo tak tinggali renorno lah tenan kaya ngono kae Bu Kesi. Ya semoga-moga sampeyan tetep diparingi sabar kuat anggene mendampingi suami ngibarake budaya golekake pangupaboga kanggo putra-putramu kabeh ngono kuwi. Siap, insyaallah aku kuat mendampingimu, Pak. Amin. Lah Wis kita to, ora Mbok, kuat ndampingi kok wakile sapa ngono ya ora apa-apa lho Bu Kesi. Mulai to. Mulai to. Dipasrahke Larsa apa sapa ngono lho maksudku. Ha iya. Masa Monggo durung, Bu Kesi. Oh iya wis menembang-nembang. Nggih. Kutut manggung perlu waktu yang agak panjang. Ayo diaturake. Nggih. Iki wis pirang-pirang tarup, pirang-pirang minggu ora metu kari dhewe mbuh neng ngendi gawe aku tak kelingan babar pisan. Ning gandenge pamundhute Pak Lurah karo Bu Lurah, Pak Sugeng, awake dhewe kudu wajib ngaturake terus yo nganjuk ki yo sik akeh terus sing pecinta babakan klasik-klasik. Siap. Kaya ngono kuwi. Yo. Saka tengah ya. Dalem? Saka tengah. Loh, aja pamundhute Pak Lurah kok tengah lho ora. Ya tetep kon dhuwur, bathuk, irung, ya. Dan lain sebagainya. Sakne ibu-ibu ning ngono lho guyu sampean ngono kuwi. Kan lho sing apa jenenge? Ha, ibu-ibu setia penggemar kita dada-dada. Penake keng dhuwur ngoten nggih Bu nggih. Dhuwur bathuk ngoten. Maksudnya niku angkatane sindenan. Oh iya. Apa ane sindene kok bathuk? Ayo. Jarwa bathuk. Ayo lanang. Ayo Daryanto. Iya, ngono. Bathuk iki. Ya ya Bu Kesi. Kados pundi Bapak Ibu swantenipun Bu Kesi tasih utuh nggih. Matur nuwun. Tasih ungkul kaya es batu. Iso ngedem-ngedem marang atiku ngono kuwi. Jane aku ki wis minder lho, Pak. Ngapa? Atase aku saiki kan ya wis tuwek. Heeh. Terus anakku wis papat. Heeh. Ya wis minder ngono saiki karo anak-anakku sing sik enom-enom ayu-ayu. Jane aku ki ora pengen nyinden lho wisan. Aku jane mung cukup neng omah utawa yen melu tanggapan ya mung neng mburi dalang ngono kuwi karo nggene kopi utawa teh jenengan ngono. Aku gak usah nyinden ngene karepku ngono lho, Pak. Kuwi lek pendapate jenengan. Iya. Rumangsa ana sing nom-nom banjur rumangsa wis ora ayu. Mboten Bu Kesi. Lumahing jagat kurping langit Nadyanto jentrek-jentrek sinden ayu kaya widodari. Ning sing pinter ngrengga batin kula nggih namung Sukesi Rahayu lho ning. Ora percaya. Lah, Dek sampe- ini ora percaya. Apa? Dek ini Ponorogo
enek silep iku Malasari, aku koyo gombal amoh. Ora, kuwi mung kinarya. Tenan lho. Gimik-gimik. Ya ngono kuwi. Tenan lho ya. Iya. Biyen ketok apa, saiki ketok apa. Sesuk lek ngantek bintang tamune cah kae, terus sampean karo aku gayamu etok-etok jaga gengsi ngono, awas lho ya tenan lho. Ora. Iki ora tau iso tak jawab bukes. Tak seksekne karo masyarakat Kepanjen lho nggih. Rasa diseksekne nyabut to. Jenengan lek preso nggih teng YouTube nggih. Lho bapak-bapak preso ndelok YouTube kok ya. Alah ngono iki guru kebutuhan pentas ngono kuwi. Samene Suwa. seniman lak ya apal ta bangsa ngono kuwi. Apal. Heeh. Ya Bu. Berku Nino rasa Dawa banget ya truk mangan wektu. nggih, mula kudu telaten. Pripun Bapak-bapak, tasik telaten nggih midhangetaken kutut manggung. Alhamdulillah, los pokoke. Ayo. dawa. Nino. Kutut manggung pancen dawa lho, Pak. Lah iya to. Kaya nggone sampean. Dawa pikir aku anggenku kepengin ndadek-ndadekne putra-putramu kabeh ngono kuwi lho. Aku ning kene mung nutupi wis aku ayo ngono. Sinden omong reno-reno aku nutupi ayo. Lah apa ya baigon malah ae. Neng, saya topaknya tuh hiburanku ya mong kuwi lho, Pak. Hibur aku nang omah ya mong sampean ngono lho. Ah, iya. Wis to. Lah piye ning ngarepan ketagene warung buka teh jumbo apa piye? Yo teh jumbo lho ora. Ayo. Neng pelang ha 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 Ongkekke Bu. Keringan. Siap Mas Lukis, manggung iki. Ha iya. Tak suwun sesuk ngangge training jerone Mas Lukis. Dadi njaba jarik, njaba jarik jero training pamrih apa? Sesuk sowan ning PSHT Pusat. Ketokno Nadianto Pengrawit ning uga duwe kemampuan bela diri. Sesuk ya ora nek bintang tamu nih kok. Ah ya ora enak banyol dhewe kok sesuk ayo. Oh iya iki akeh wis hatene. Ha iya. Monggo Bu, nganggungke Bu. Kempul, Kis.
Tanduk, Bu. Ungkul suarane Ibu Kesi. Lah iya ngene kok arep dioper. Kaya bane dioper. Nggih Pak Lurah nggih. Ayo. Wis to pokoke aku asline gak pengen nyinden. Aku asline pengen ning omah ngopeni anakmu, nyenawani anakmu. Wis. Lah aku sing ra iso aku ra iso. Aku ki lek ndalang renek Bu Kesi iki kaya kelangan otot bayuku ngono lho. Yakin. Tanpa daya nggih omong apa-apa angel. Yoga, percaya apa gak? Gak. Sinden, bapakmu muni ngono percaya apa ora? Gak. Wah, lambene ngono tak jejeli gedang goreng engko malah. Mboke ora diwangi. Ayo. Bebas. Mangga. Oh hi ho. Mangga. Oh hi ho. Mangga. Hi ho ha. Mangga. Ongkek meneh, Bu. Aja muni ngono to, Pak. Aku marai kelingan sing ora-ora lho lek. Cengkok iki lho sing diongkek ora. Ongkek meneh, Bu. Mangga. Yane. Mangga. Gregele aku sama sentluk. Ayo. Elok, ambak wis semono isih gregel. Wah, temenanan. Juara yen kon gregel kuwi. Ayo. Ya, Bu. Matamu. Ngene lho, Bapak. Ngene lho, Pak. Ngene lho, Pakmu. Samarku lek sampean terus ngrayu-ngrayu aku ngono iki lek dadi adike rangkung. Engko melek malih 5 piye? Arep balapan karo Pak Heru. Kowe iki samene piye to kaya Pak Heru kaya awake dhewe iki putra iki lak ya put kuwi ngentas trokin traka muga-muga laire putra dadi srana pangentas panandange wong tuwa. Yen pikiranmu positif, anak iki dadine positif. Yen pikiranmu negatif, kuwi ya negatif. Ora apa-apa. Ning aku yo emoh yen tambah neh papat ae ngono. Ayo. Beda mbok, Bu. Ya, Bu. Saka apike suarane Bu Kesi ora mung para-para piyayi sing mirsani. Iku kubuhe nonton ning kene lho. Iki mider terus sing goleki Bu Kesi iki. Kaya ngono. Ya iki lanang apa wedok iki? Apa iso nitik bangsa kaya ngono. Ya sugeng midhangetaken nyauri kuwi. Ya ngono kae. Pak Lurah. Rawuhipun Pak Lurah lan para pamirsa sedaya. Inggih. Nah, lha kali anggere Pak Lurah seneng penggalihe, panitia remen, masyarakat remen
aja kuatir tahun ngarep wayangan neh. Gitu Pak Lurah. Asip, ngono pokoke beres Pak Lurah. Ampun kuatir bab harga. Pokoke nek tahun ngarep wayangan neh cukup 50% ya. Ngono kuwi. 50% DP, 50% pelunasan. Ora senengane ora. Iki lho, dinteni karo iki lho. Ayo. Wengi Sing gumyak yo. Mas ketut Walolo. Yo yo yo. Mas ganis wika Putri. Wis apik ning kurang kompak, baleni neh. Ayo. Wong sinden 7 kok ya. Yuk, penggirong. sampe ngeling. Banjur terus sinden-sinden. Yo, baleni. 1, 2, 3. Bot-bote pengen ngrungokne kutut manggunge Ibu Kesi diriwangi kursiku guling-guling. Bagas waras, Pak. Saiki nyoba kekompakane Piyai Panjen ingkang tasih kepareng pinarak lenggah. Yuk, sinden 7. Yo, para penonton sedaya dibantu tambahi karo Pak Lurah. Iya. Pak Jawi niku mangsuda, Pak. Kacau kula yang ngeten iki ngomong. Pak Yoyo Jawi mangsuda, Pak. Maka sing yuk niku sinden 7. Yo niku kabeh para penonton. Kersa nggih, Pak? Oke, yuk Jirolu. Alhamdulillah, tepuk tangan untuk para penonton sinden, yo.